Masalah iya. Iya malah iya. Lah wong sampeyan lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampeyan iki diceti tak ceti ngono ra gelem bales nyapot to jane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Walah terus ngene iki lho. Mosok sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kae iki niken iki iki dadi wanita ora apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati tatu wis ra bisa ditambani pati wis ra bisa harus sliramu jajar gawe ando tresno ternaksune asmara lali aku yanyane ini kaliya wis ngene tresno apa dhewe wis ngene dadi bojoku apa bojone rasa tresno sliramu ra bisa kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati aku wis ra bisa ditambani mripat iki ora bisa tak adepi yen tau sliramu jejer ando
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sawetara ya nok, ngono ya mak. Ngendoni swasana kang kenceng, heeh nganggo wambekan luwih dhisik, heeh. Perkara lelakon mengko bisa ditutukne bubar limbukaning sing luwih wigati aku lan kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan ngono ya mak. Iya. Nduk anakku sing setinik-tinik limbuk piye yung? Sadurunge kandha sing akeh-akeh ayo tak kanthi aku kang sarta kowe. Heeh. Ya kuwi ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya, Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa. Oh ngono. Sing wis malimbarke berkah kenikmatan kang sarta berkah kesehatan, becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Iya yung iya. Mokal tanpa nikmating pangeran aku kang sarta anakku limbuk bisa sowan ngabiyantara mapan ana ing papan iki ana ing bengi iki. Oh iya ya mak iya. Iya. Iki jane larah-larahe kepiye kok awake dhewe sak kanca rombongan bisa tinimbalan ana ing kene. Ngene ya nok piye? Udakara yen ora kleru sewulan kepungkur yen ora 2 wulan kepungkur. Heeh. Awake dhewe nggone sudunge awake dhewe nggone gubuke awake dhewe. Iya. Ya wi kerawuhan para panitia, Bapak Ketua Panitia Pak Kasun seperangkat. Iya. Sak bergodo sak rombongan rawuh ning gubuke awake dhewe nganjuk kono. Heeh. Sing wigatine aku lan kowe sak rombongan dinuta kon ngestreni anggone para warga masyarakat dusun Wonorejo ya kuwi kagungan gawe geden-geden ya kuwi bersih dusun. Iya ya mak. Ngestokke dawuh ya. Aku lan anakku limbuk kowe kudune ya wis ngerti dhewe. Iya piye? Inti dari bersih dusun ya kuwi ora ana liya kejaba mung nyukuri nikmate pangeran kang wis dilimpahake marang para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo kene. Oh ngono ya yung. Iya. Lah banjur artine utawa maknane bersih dusun kuwi dhewe apa yung? Aku nyadong dawuh. Bersih dusun bersih kuwi resik. Iya. Dusun ki wis ngarani. Iya. Dadi ora mung ngresiki dusune ning uga ngresiki atine. Oh ngono ya mak. Sing ora tau kumpul tanggane dadi kumpul tanggane, sing ora tau ewang-ewang dadi melu ewang-ewang. Kabeh iki kanggo srana suksese rangkaian adicara bersih dusun ana ing bengi iki. Nah, oh ngono. Dadi bersih dusun kuwi dhewe kuwi dadi simbol persatuan lan kesatuan ya mak. Pancen bener kaya ngono nok. Merga para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo kuwi ya wis ngrumangsani. Heeh. Ora ana pusaka sing paling ampuh, ora ana gaman sing paling kuat, kejaba mung gaman manunggalan. Ya kuwi persatuan dan kesatuan. Kaya sing wis dicetuskan para founding father awake dhewe rumuhun. Ya kuwi kanthi tembung bineka tunggal ika tanhana dharma mangruwa. Oh ngono. Bedaning agama, bedaning suku, bedaning golongan ora ndadekake gendra kang sarta pasulayan ning kuwi dadi kasanah kang sarta ciri khas kekuatane bangsane awake dhewe negara kesatuan Republik Indonesia iki. Oh ngono ya mak. Iya ngestokake dawuhmu. Mula iki awake dhewe wajib ngaturke panuwun. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Ya, unjuk sapa bae. Ya kuwi ingkang ngongkos pisan kanggo Bapak Kasun, Pak Dino Asyari, iya. Lan Bapak Ketua Panitia Pak Taji sing mau wis paring dawuh ana ing ngarep, iya. Lan sedaya panitia ingkang ikut andil mensukseskan acara ing bengi iki, nggih. Uga ora lali
ngucapke panuwun kagem sedaya para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Iya, ingkang sampun pitados sing wis percaya dumateng kula sak rombongan Astabrata Group ingkang mijil saking Kota Angin Kota Nganjuk, anggone paring lelipur wonten ing Wonorejo dalu sak mangke. Oh ngono, iya. Sowan komplit plat AG Astabrata Group, Iki pentas perdana ning laladan kene dan sekitarnya. Oh tenan kok mula uluk salam. Lah iya. Kang mapan ning Wonorejo kene, iya. Dasare para warga masyarakat panitia nggone gelar acara ya wis disembadani disumbutke mula awake dhewe kudu semangat anggone paring lelipur anggone paring hiburan. Ya, ngestokake dawuhmu. Aning runtutan rangkaian acara pagelaran wayang bengi iki mujudake acara puncak. Dadi ibarat sing dianti-anti wis dadi bukti, nggih. Sing diantu-antu wis bisa lumaku, nggih yo. Wah, luar biasa. Penontone kebak, penontone akeh sing pamirsa bengi iki padha mbludak yo yo. Oh, tenan kok, Nok. Saka rasa bungahku nduk, wah luar biasa. Wit sore, wit jam 8 mau wis sek penonton. Bakul yo akeh ra umum. Lah iya, aku saking senengku tenan ana ora ujar ora kaul. Dusun kene besok nek wayangan neh kok dalange tetep aku, bakal tak gratisi waton nanggape wis ping 70. Lah iya. Lak mudar. Wis putu ya. Lah iya. Luar biasa lah ya. Senadyan lagi pisan sowan marak mangarsa ning kene para pepunden para panitia nek ngerangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dulure dhewe. Ya ngene iki. Tembung wong liya dadi dulur iki ya ngene iki. Lah ya. Suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Wah, luar biasa. Aku teko. Pelagi mudhun tekan mobil. Aku arep ning jeding pundi kamar mandine. Monggo padalang kula teraken niki Mas Dalang niki. Lah niku wah wis kadung mlebu jeding. Wah, lah kok jedinge renek ciduke to, Nduk. Wah, anggone shower. Iya ngestokake dawuh. Didongake ikut muja lan muji ya, Nok. Nggih. Muga-muga sabubaring ringkitan, nggih. Sabubaring ringgitan warga dusun Wonorejo tansah pinaringan rahayu wilujeng niskala tinebena saking durga sengkala cinaketa ing bagya mulya. Amin Allahumma amin. Muga-muga sing isih durung keparingan jodoh enggal cinaket karo jodone, ditemokne karo jodone. Sing urung pinaringan keturunan ndang diparingi keturunan. Oh ngono. Sing rezekine seret muga-muga rezekine bar wayangan iki iso melimpah ruah. Iya. Muga-muga sing duwe utang, muga-muga sing ngutangi lali. Lah iya. Oh iso nyaur, Iya ngestokke dawuhmu. Derek memuji tirakatan tintingane, Mbah. Iya. Iya. Sing baku paring lelipur marang para warga masyarakat. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung
Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu manglimang waktu kanggo brasta mungkar nafsu Sedulurku aja nganti kliru Mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang waktu kanggo Kenceleng sing seru ya. mungkar nafsu Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala qala wala quwwata illa billahil aliyyil azim Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana daya linaku kejaba saking Allah kang aku Dulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu Sedulurku aja nganti kliru Mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong limang waktu kanggo brasta mungkar lan Sing kepareng rawuh ya kuwi para-para ingkang winengku kinurmatan undangan-undangan ya sing kepareng rawuh akeh no. Pak Lurah uga rawuh, Pak Lurah lurahe sing ndi? Angger sing brengose kuwandel ya wis kuwi ya. Oh ya. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming, lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi Astabrata Media. Oh ngono. Dadi sing ora bisa tindak ana ing TKP, ora bisa rawuh ning lokasi, bisa memonitor langsung lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuhmu. Iki dasare bersih dusun pada malam hari ini ngepasi wulane wulan Agustus. Wulan kamardikan. Dadi temane gotong royong. Iya. Semangat kemerdekaan. Iya ngestokke dawuhmu. Yo ditanjake. Aku Kang Sarto kowe rene ora ijen. Uga nimbali adiku sing asli saka Mijil saka Kediri sing lagi naik daun. Lah iya. Sing wis diantu-antu karo para warga masyarakat Wonorejo. Dik Niken Salintri. Diaturi jumeneng. Disepoti no, sepoti tutang tang tak datang tang tang. Ayo. Monggo Dik Niken jumeneng Dik. Ayo.
Selamat malam. Wilujeng dalu Dik Nike. Selamat malam, sugeng dalu, good night, Ayang Akbar. Yang paling ganteng sendiri. Oke, gantengnya nek sendiri. Nek karo kancane ora. Heeh. Sowan ana ning Wonorejo, Dik, dusun Wonorejo. Iya, benar. Di Kecamatan Kepong, Desa Kampung Baru no lho. Lah ya dusune. Dusune Wonorejo. Oh, dusun Wonorejo, Desa Kampung Baru, Kecamatan Kepong, Kabupaten Kediri. Iya, terima kasih banyak. Ini acaranya kalau boleh tahu? Bersih dusun. Bersih desa, bersih dusun. Ya. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo, khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek-blek sekali nih Mas penontonnya. Nggih ta, Dik? Iya, sampai teko mburi kono njajal sampean malik. Lah ya akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Lah iya, sakmono ya wong tok ya. Iya, nek sing gawe barang. Iya, ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling banyak Mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya. Panjang yuswanipun. Mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah, ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki sageta nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepong. Di Kepong ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning sak kecamatan Kepong. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Dek wingi elektun ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Nggih. Bintang tamune nih kan Salindri Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawakke ya toh Bu ya. Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Oh. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus, iku mesti cedak. Oh. Ngono lho sayang. Tiga. Ya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho mbek dirimu, kangen lho. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu topo babu-babu Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadung jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei! Masalah iya. Iya iki lho malah iya. Lah wong sampeyan lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampeyan iki diceti, tak ceti ngono ora gelem bales nyapa to jane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Walah, terus ngene iki lho. Mosok sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kae iki niken ki VC aku. Lah wong aku pas latihan kae. Pas latihan nyapa ya jane. mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus PC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho. Matur nuwun karo Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua semuanya Panitia. Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Apa? Sampeyan semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek, semangat apa piye ngono. Ndak dirimu pane dirimu ta sing pas
ngerti. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi Kowe- sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Lah ndi? Mbok kaya obah enek mak apane? klepok. Aku delok ndang. Hei. Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu wau nggih? Oh jam maghrib engko wau, maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare Nggih, maghrib. jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya umurmu iki pira to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Tekon tenan. Umure pira? Aku 21. 21 tenan Iya. ora. Ndak, kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas, Piye? satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek desane klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Akbar ki apa to? Gemes ah. Kediri ki gone seniman, Dik. Heeh. Kandang terus. seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Denger. Kowe iki nyapo? Loh kan yo kaget loh Mas Oh, Kediri iya. loh Kediri loh iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Ya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namane Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapo kok? Ora tak apa-apane. Siapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Punyarkini Sabda. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus- sudah melanglang buana. Nggih. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Kinarto Sabdo, ya toh. Jadi gitu. kondange Bu Kartini Sabdose kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Terus. Mbah Panut Nganjuk. Terus. Mula sampean nek pengen saya melejit sering kumpul aku. Mas ngene Mas. Piye? Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Heeh. Mas di mana? Ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek ku kumpul ya kok iso? Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh Dik. iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolan mbek aku ngene. Ngobareng dicet lo Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Chatane karo sapa? Kolil. Sama bapakku to. Bapak tercinta ya. Ora ngono ne Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok, iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi ki Lah butuh chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Mau didadak aku nek sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang mau disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Heeh. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lek kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sangu ora kudu duit. Aku lho ndek iki ulang tahun lho Mas Ramo kado piye kok maksude? Lah aku nek wingi bar lulus anu kok ya ora mbok kado, bar lulus kuliah. Tak kado buket no Buket apa bareng tak buka? Lho buket sempak kemamel sing napani genap Pak Kolil lah ya. Sik to jelas. wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wong buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Ya sing penting kan kayak hadiah to. Oh, lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh, ngono. Corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso. Ki dicantol endi kok ora pliket kabeh iki. Oh guys. Nembang.
Bowo, warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. Alah Mas Akbar, kita berpelukan dulu dong. Berpelukan dulu. Halah ngene iki isin-isin kok lek wis ning ngisor panggung, Dek Niken. Mosok aku ngono kowe. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Entah tak jleng. Aya, nembang Dek. Apa? Bawa yo apa yo? Apa Pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron ngene. Ana sinden tung dah. Entuk. Palaran, Mas. Oh, palaran. Siap. Pelok. Ana sinden isih abang. Ngapunten Pak nika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa nek bawane nemen iki? Hah? Nemene apa nek bawane? Rol itu bawa. Oh iya. Seperti itu. Oh. Boleh minta nadanya Mas. Aku kalau bawa itu sekarang nggak kuat loh Mas. Oh, nggak kuat. Iya, soalnya ini. Apa butuh napas buatan? Butuh Mas. Dipancing sithik kok langsung. Aduh, kingko. Aku kingko medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapa? Wes. Aku suwi-suwi kaya banci ngene yo greges. Ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku buta. Heeh. Apa iki nembang po bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh, nggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh, tadi sudah ya? Oh, belum? Ya wis ora usah ngegas bedil men go. Wisatresna ya iso, ninggal katresnan iso. Itu aja wis, gela aja wis. Gela. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gela wis Mas? Gela. Wek. Oh, pasti Jenengan kok yo update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, Masya Allah. Top, Mbah. Top nggih. Luar biasa. Nanti kita pas habis Wisatresna nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Pak Dalang nggih to, Bu nggih? Nggih. Setuju nggih, Bu nggih? Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku, Bu. Tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat, Dek Niken cantik mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira. Romangsaku kok. Ayo dikasih seraginan dulu. Wes. Romangsaku kok ngudal wadi Mas aku. Oh ning kene renek ge kalah-kalahan dalange ae. Ayo Gela. Gela. Bersama Strabata. Seraginan ya tublak tak. Yuk gelo Dek Niken Salindri ya nggo pembukaan. Ya. Astra. Hey. Barang
Telat. Yuk. Kaya ngene lah aku biyen ngapa kadang-kadang yen pancen tipe kami kalah hati salamasi. Yo. Dengan digonku golek patah-pati kepingin kamu alayo senatian ada tak pan wong nuruti akarepe Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Pak kersa mboten. Monggo sareng-sareng. Oh nikan mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Mas. Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerep kan TikTok-e kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Pak asline pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu Lho, lho. kasih lintune niku napa malih, Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silihen ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no paling. Oh mboten Pak, mboten. Nggih mboten sembahan nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah nopo to jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap Terus nuwun. nggih. Yo. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya. Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki seneng lekane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencretne ini kan salin. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa ta jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngadeg ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Ganti mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok Mas.
Heeh, ngadeg gune Mbah Saban lho, ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken, yuk digarap. Kok lek iso karo marga ngene lho Mas. Kok enak ngono pian. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok diadang. Arep balang kok. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar, nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo, nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut. Aku ki iso yo dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hake. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemundutan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati piye aku yo selali. Oh, itu Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti ning iki. YouTube kan tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing Mas, nulis lirik. rumah saku ki yo Mas yo. Yoga Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilian ndi? Iki. Rene njajal ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel ramu. Ngadeg kok. Wis ngadeg to bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho, Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambaok anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wah, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dek niken urung. Beh. Ki jajal apa tak jongklane apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dek niken anu ta dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Acara rono Mas dhewe. Lah iki ngene, ki ning tengah. Ade jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet toh. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Buk mik. Aku rong tau, Mbah. Piye? Piye? Mik. Oh bapake gong dimiki ayo Pak, ayo. Kaya Jangan gale kaya. Ayo Be, Pak, Mas. Bapak. Iya. Anake ben nembang dhisik oh Anake ya. ben nembang sik, adewe Adewe menikmati. nggih dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono bisa. Anak adus piye? Ya jugur suluk. Ya jal bawa. Apa, Pak? Kutan. Oh. Nah, kae. Heeh. Ning kene Dik, ning kene Dik. Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. Ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahala karo Niken Salindri. Alah ngono lho Mas kan ibuke sinden, bapake dalang. Jadi aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing betul. Kok malu kucing gitu. Ya jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gede. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa?
Ayo jajal. Rok. Ayo budak urung ngomong rek kok. Iya iya. Oh. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama. Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malih kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan Alah, dulu. makasih. Kok lek apik no ditambah yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, tambah pemeran. Sapa? Pesek Iya, jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. dhewe iki pemene ben nampa mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Ayo, kene, Ben kene. tambah. Ah ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Terus lek ngene iki lek ngerangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Set, tekan. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki ngopo? Olahan ini. Piye. Walah. Lah, ngejrati sikil. Mancek ya, Mas. Apa isine? Mancek rene, mancek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget teh. Yo, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Sapa ora? Awas sikile. Kleru. Lah kowe nduduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Ya. Heeh. Ndang. Piroke iso digawe karo Nisa. Malah kali. Lanjutno. Oh, selawas sanggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Beda kuat aku Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul Mas aja muter-muter. geger ombo nih Ramto. Ya. Kok gruaket. Sekolah aku sing jengking ya kesel ta, Mas. Wegah kok. Rawe ta. Oh, Mas Jerman pengen. Terus. Among tansah ngleledok. Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Sik kok ndep apa jenenge? Nganu lho Mas apa? Apa kayak subalan ngono? Oh, kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Mas asli. Oh, trutas. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. Ngelingono rikala dina kepungkur. Kuwi yo kuliah lho kan. Kok ken to? Dik, Nduk. Mamah no mamah. Oh, iya, Ya mama. Oke, yes. Nah, kono. Mamah niken. Mamah niken. Piye, Mas? Hah? Piye? Kowe jare yo kuliah to? Yo, alhamdulillah kuliah, Mas. Iki kuliah iki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Yo diitung tugelan ngono. Tugelan kayak Iki lek saling botol. para guru-gurune lek pas wae murid yang gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye, apa piye kaya kepidak lho. Terus. Ayo nak. Ayo. Iki pacare lho. Iki pacare to. Tak kira aku mbokne.
Kok mbokne iki ning kene kok. Mboke kok loro lho. Yo, lah ngepi. Gas apa piye lho, Mas? Ora. Mbok iso loro ki lho iki, Pak. Ora. Piye lho, Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan. Mata gak koclok. Los pokoke. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Heeh. Teko di. Sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing batin. Dicium sik tangane. Oh. Kayak anak ae karo Bu. Sae kengisoran dadi angel. Angel. Tembang kangen tutuk nih. Kok iso mencolot lho. Kok kaya kuat. Gusti Allah. Wawut tok. Wes, wes kayak kono wae ya. Wes. Anu ya, tembang Apa? kangen, Tembang kangen. Numpak Oke. mundut mau ya. Sang joget ora iki? Gak. Aku tak menikmati suaramu karo nduk niken sik ning kene. Oh ngono ya. Ketae apike lampune dipateni ora apik ketae. Aku. Yo. Wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang kumenes dadi sing nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung sore uripku yen ora ana sliramu Sumilire alir tansah dudut kalbu rasa kang tak tampa agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rino Asta bato suka apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis semu lewat tembang kangen iki wujud tresnanku Ayo. Asik sono Wonorejo bergoyang Oke. Wayah wengi udan krimis ra wis ayo kanggo netes dadi saksi gonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung sroning uripku yen ora ana sliramu asli sumilire alir tansah
dudut kalbu rasa kang tak empet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki kandang uyung rena wangi ayo sayang tresnaku mring sliramu ora bisa hilang ngenteni baline endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud tresnaku matur terima kasih. Iki uga ana pamundutan napa Mas? Sutya saka kader Posyandu Wonorejo request gending Sutya karo Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Ayo nanjake sinden ben ora leren. Sapa iki yo? Anu Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Mbak Dwi. Oke. Sutya. Nggih. Sampeyan joget ya ora apa-apa. Oke. Ayo jumeneng berdua di spot yo. Oke. Sampun Sutya Mbak Enggar arep siap. Mundut menika. Nggih. Ya. Kader Posyandu Wonorejo nggih. Mangga, yuk musik ya. Dijogeti Mas Victor. Nggih, Mas. Oke, yuk. Dadekke Mas Tris mangga. Victor yang tengah no. Yo. Disambung ning goro-goro. Terakhir Dik Sinta. Ya, jemeneng sepati. Duduk tar gak apa-apa. Oke. Nanti disambung lagi goro-goro. Wilujeng dalu Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Dala. Nggih, dua pilihan niki. Napa? Gubuk Asmara napa Gerajakan Banyuwangi? Gubuk Asmara. Napa, Pak? Pripun Gerajakan apa Gubuk Asmara? Gerajakan. Iya, Mas. Ya Gerajakan ra apa-apa. Nggih. Heeh. Mengke nggih, Pak, Gubuk Asmara. Gara-gara. Maka yuk Gerajakan ya ke penutup limbuan ya dadekke yuk. Gerajakan Banyuwangi
sepi lanang wadon kang nekani langake susah hati lungguh ning pasir-pasiran semburan ambi mangan selonjoran lanang wadon pinggir pasisir Gerajakan bisi-bisi semayanan matre janji urip bebarengan sira-sira nambi kangen ing asli nyuwangian Yuk, asik-asik. ya yo Gerajakan Banyuwangi Raino Bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani langake susah ngati longgo ning pasir-pasiran semburan reredawan ambi mangan ning pinggiran nang wadon piru-piran gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir Gerajakan bisi-bisi semayanan matre janji urip bebarengan sira-sira nambi ing asli nyuwangian sira-sira nambi kangen ing asli nyuwangian Terima kasih Dik Sinta. nggih Nak piye? Perkara guyon karo lagu-lagu disambung ning Pathet Sanga gara-gara ngono, Mak. Ingkang baku cecawe sesaji ingkang sinuwun pelok. Mengko yen kedlarung-dlarung mundhak dadi dukan ingkang sinuwun, ayo Mak tak derekke. Sing dupa kumelon
mangambar selaning krana sumerbak arum kandhang